mungkin patus tambah dikurangi ambak nomo ngoten iki. Kadange dipun. Oh, ngoten nggih. Nggih. Kula kalih niki. Paling asal kan sakit lho niku mampu. Oh, tenan rongko. Cepet gini emang di sana. Mbak ibu lo ngaji. Nah, sing pi. Oh, setunggalan mau ngerti lagi. Nah, di kompon ageng pun. Pun langganan. Oh, ngerti lagi. Nah, di kompon ageng pun. Niku angel apa tuh mudin? Angel. Angel. Biasanya nek damel niku pinten kilo sedinten, Bu? Gangsa asa gangsa kilumping kali mbah kowe ngeten iki. Oh ngeten. Sinten iki? Mulane jam pinten ngatur jam pinten ngeten iki, Bu? Jam 8. Enjing. Ngopo? Nggih. Jam kawan. Nek di sate mulai pinten emping ngeten iki? Niki sadene swidak gangsa niki. Per kilo nggih. Per kilumping. Nek riyaya nggih saged 7 dasa. Hmm. Kadang kula tepeken ngoten pun langganan ngoten kula beng ngoten kan ngetepi. Niki per hari ini 5 kilo. Nggih. Niki badhe diundakne napa mboten ndamel ngoten niku. Mboten saged to Mas. Ampun tenagane ngeten iki. Ngeten iki mawon pun 5 kilo niku kadang wis pun kesel. Kesel. Blinjo ini saking pundi ngeten iki biasane? Pacitan. Pacitan. Ngeten iki pun langganan nggih. Sampun pun langganan. Nek per kilo ngeten iki pinten, Bapak? Blinjo niki. Sakniki kok 6000 kok pinten iki? Sak kilo kelatah niku megane niki lak ngedane simpenan. Ngeten iki anu totor ngeten iki. Saking mriko angel ngoten terus biasanya terus pundi ngeten? Nggih kendel nek mboten enten. Jarak pirang bulan, kelas ini kan nandek ya kan ini. Nah ini sakit nandek bu, pergi. Modalnya pirang emas, ikut sakit. Anu, hitung doso. Hitung doso. Ini ngerti nih.